Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi di konten Bayi malam ini. Ini mau Intan dapat rezeki dari Bu Mujiati. Alhamdulillah. Bilang apa? Bilang apa? Alhamdulillah. Terima kasih Bu Mujiati. Semoga Bu Mujiati Sehat sehat selalu, dilancarkan rezekinya, panjang umur, dimudahkan segala hal, diberikan keselamatan di dunia dan di akhirat. Amin. Mau ceritanya kalau Mbak Indah kan pas telepon, Dok, ibu kan gak sidorono ya Dok, soalnya bayi sih apa Rono. Terus akhirnya Yun aku gak sidorono, sikilku cekot-cekot, aku tak neng omah ae. Yes Mbak, engko rene Mbak, engko gawe konten. Terus akhirnya ki mau Intan mantuk karo Mbak Indah ki mau nggo mie pemirsa. Bawa mie lagi. Udah aku ya ragu kok nek kontennya Reva tadi kan. Iki kan wis tumbas wis sore dek mau. Emang aku numbas none iki maksudnya nggo sawah karo Reva. Soalnya kan apa tak ajak rundingan nggo sesuk kita mau jalan-jalan. Nah, ki mau Mbak Indah ya cerita, Intan barang ya cerita, jarene bar maem mie. Delok cukup notis dulu. Ya. Jadi iki mau Mae, Lina, semuanya udah guys. Sampun. Dek mau di maem ning gone Mae, ya toh. Iki dadi level 2. Iki mine 3 cuan. Nek umpamane Intan nggak mau maem sekarang, bisa di maem nanti atau besok. Ya nggak usah dipaksa, nek udah kenyang nggak usah di maem lagi daripada nanti perutnya sakit. Ya gak ke maem banjir ngono. Jenengan apa maem iki tak yo ora apa-apa ya, Mbak. Iya. Mau ejek. Iya. Apa kenyang? Soalnya kan emang tadi bar maem kok ya pemirsa ning kontene. Salwa sama Reva ben di maem di rumah juga nggak apa-apa. Kayak lagi ngomong Kinara. Ngomong di Kinara. Ini mau enak udang keju, udang rambutan, udang keju. Terus iki kaya some. Tak maeme Dok ya. Ini lo dibuka Dok. Udah dibuka Intan. Nek cek kenyang ya wis gak apa-apa, cerita-cerita mbek ibu. Nyuwun itu Bu setunggal. Kingko langsung mulai pemirsa, soalnya kan isu engko jarine Mbak Indah HP berangkat ngajak adik-adik kabeh. Ini lho Dok, taruh sini lho Dok. Ya nek ngene. Mbah guys, dari nang ndi urung Bingung pemirsa. cek bingung aku. Mbah urung iso ngomong mau kemana. Soalnya kan kemarin nek misal sidone ning ndi kon ngabari pemirsa, yo belum bisa mungkin ngejek telepon cek bingung kok. Soalnya kemarin bismillah. Rencana kan mau ke Jolotundo itu, lah ternyata itu aku nggak tahu kan memang belum pernah ke sana. Tempatnya itu ternyata jalannya itu hutan-hutan, terus juga pas ning Jolotundo ning Biring kuwi apa alas-alas juga mungkin lo guys. Engko nek karo nggo Kinara kan maksudnya nek alas-alas mungkin udine wingit atau piye, atau mungkin kok akeh nyamuke atau piye yo ngono kuwi lho guys. Jadi kurang cocok. Lucu rundingane. Engko makane wedhus dek badan engko makane wedhus udah lek siniar apa foto nduk aku ngono. Jadi urung pasti pembersane iki. Soalnya nek saka daerahku ngene iki apa ning ndi adoh guys. Apa ning pantai yo ning Kembang tapi yo pantainya maksudnya kan yo ngono-ngono ae. Ning Tuban juga koyo ngono. Mas iki panas ngono lho, aku ki sakno Kinara. Aku iki umpamane iki yo pengen golek panggon sekiranya sejuk dan juga nyaman ngono lho, adem. Lah eneke sing paling cedhak iki yo kuwi sarangan lagi. Yang sarangan wis ora kowetong biasa. Jadi kemarin sing tanya
Bu, kapan berangkatnya, terus jam berapa, saya belum tahu nggih, yang ucuk-ucuk ngubungi saya. Malah saya ndak tahu rencananya ya. Ngertine iki mau Mbak Lupi nih gak salah. Besok kita mau pergi, nggak usah tekono Mbak Indah tuh pergi ning ndi nduk aku. Yo rong roh Mbak. Nang nggak mau mak. Indah masih kenyang nggak salah. Perutnya yo ijek kurang patek. Enak. Karena lagi datang bulan guys, biasa. Iya gak apa-apa pancen. Namanya juga perempuan. Mungkin dari kalian enak gak sih guys yang ngambil rekomendasi ngono lo maksudnya iki penake ning endi atau ning mencoba endi kayak ngono kuwi lho guys. Tapi ki mari ki yo nek angger apa ning Nganjuk apa ning opo ki yo adoh kabeh guys. Rata-rata ki perjalanan di atas 2 jam lebih kabeh. Maksudnya ki aku mikirnya mau wedok-wedok ngono lho, kecuali nek semisal enek nek aku karo Mas Dimas sampai tekan dinding mah lo saya soalnya kan lanang toh. Terus nek kesel yo anu dan oke enek sing buru-buru lagi kan yo nggawa wong akeh. Terus nggawa bayi juga wedok kabeh ngono lho guys. Iki yo ya golek sing sekiranya nyaman ae lah ben tidak susah semuanya gitu. Dan rencananya drivernya Pak Wahyu, nah. Kan aku bilang cewek semua. Bong. Ya Mbak J sampai aku engko alon-alon. Nek angger ngene nganggo Mas Wahyu ki orang arah sedeng guys, soalnya Iya wapi sih. aku, Mbak Jess, Mbak Pal, Intan, Reva, Salwa, Lina. Wes Iya kuwi deh. itu. Kinara. Ke depan. Orang mungkin pas nek semisal anu. Wedok kabeh. Ayo makane kuwi lan jenengan nek iso gawe konten iki kenapa Mbak? Dikandani sirahku ki ngomelu kan mak jah ki mah sedina kan ra rono, pekorone kan mendarat, tapi enek wong ki kan. Wes mak jah rono. Mbak aku tak adus yo. Kan beretet-etet wedhus kan pancen nambune yo kok wedhus to, Nduk. Lah terus prengus. sirahku ngomelu, "Mak sampean gak gawe mie yo, Mak. Aku gak ndek popo. Mak amanku setelah nek pengen gawe mie, Mak. Anget-anget kayak lombok aku nek ndok." "Mbah, Mbak, emah aku." Aku lagi bar mulai masak awang-awangen bareng ngono Dik Dewi. Nganu, "Mbak, aku urung gawe konten nih, Mbak." Ngene ngono. "Sampeyan gelem tak tukokno mie," ngono terus. "Iya gelem Dik, tapi sing pedes, tak nggone ngombe obat." Terus so meruntus to, Nduk. Iso meruntus awakku ki iso enteng neh, makane iki ape rene iki gogoyo gogora, ngrasakno sirahku nguser. Pekorone iki sepele, Nduk. Bar subuhan mang kan ujuk-ujuk kan aku ngenteni Intan adus ya, ngenteni Intan adus ki aku pipis anggitku. Ngenteni Intan adus ki aku ora tanggo mlaku-mlaku, tak nggo ning kamar. Ambek maca komentar terus aku turu mak les ngono. Lah nggih mak les ku tenan kuwi. Lek pati bengok-bengok. Yun. Kaget aku. Wonge kan biok pagerku dia biok. Kaget. Enek apa mak Pat aku ngono. Banyune mau ngarep dienggo dolanan marni ngono. Aku ki koyo wong blank. Banyu ngarep endi aku ngono. Lah terus omahe Repa kan sik tutupan. Tak tutupi aku tuh sampai ambek ngelu kuwi mbek mlaku wong gembragap-gragapan. Bu, jenengan anu Bu, empon tangen apa dereng aku ngon penungu. Urung yun aku ya awakku durah penak ngono. Enek apa? Niku lho terose omah ngarep banjir krane dikakno marni ngono. Kakno yu marni terus buke suwi, mbukakno ki suwi nduk aku mbek ngenteni ning lawang ki sirah mbek nyut-nyut ngono. Bukakno lawang kan bae suwi ya nduk, cek buka lawang guri, lawang warung, cek lawang iki. Terus akhirnya tak delok yu marni wisuk ki wis nyapu. Lah Terus wis mak bedunduk ki tenan. Lho yu marni kok gak kathokan aku ngono. Yu kathok endi? Iya aku lali ngono. Terus nggawa sarangnya disampirno. Untungnya kan kathoke kaosnya rondok mengisor, Nduk. Dadi kan gak ketok. Ketutupan. Aku gagenan mlayu, Nduk. Tak
tak jukokno kathok ibu sing kathokan jeroan ngono ki lho, ora nggone intan, nek nggone intan jelas kok ditekokno terus. Yo ndang kathokan yo aku ngono. Ndang aku tak tero mantuk. Iki lho kok enek titipan kanggone mbak-mbak Allah sembako. Biasane nek gak tak terno muleh, yo marni kuwi tak gawani sembako sing dhisik kae. Kuwi ditinggal ning rondan. Nggone panggone wong kopek kono kalau ditinggal ning kono sendekne dolan to. Tak tero muleh kuwi lho mbok sik. Tapi ki memang yo ket kae kan wong-wong yo mesti ngene. Mbak yo sampean ki dek saiki kaya Pak Purnomo ya nek Madar nih, Mbah Nyaman, Yumarni, wis apa ki senengane ki goleki ngono lho wis ya ora apa-apa tanduk wong tribe. Gak apa-apa to Majah, aku kadang ya Majah mbek guyu ya Mbak saiki best friend nek bloke Yumarni, Darni, Lek Nyaman, sapa-sapa ngono lah gak apa-apa mak ben wong tribe wong seneng rene aku tak apakno ngono. Bareng wis tak tero muleh yo, wis tak kon kathokan. Saronge kuwi ki ditinggal ning kono, Nduk. Tak tero muleh. Bareng tekan omah, sing deloki kan Mbak Yune gek enek ning omah. Mbak Yune ning Tegal. Bareng ngono, terus ya wis aku tak muleh. Aku elok neh ngomong kan rondok pelo-pelo. Elok neh. Sarongku keri ning kono tak goncekno neh balik rono. Bareng kuwi wis langsung ngotitir ilang. Ndek sore kae yo ngono ditinggal intan kae. Yumarni kuwi sing ngono ki amit ning omah ki jek sapa? Maksude Yo melok Mbak Yune lah, Mbak Yune ku yo rondo. Maksudnya jek nek pihak keluarga ngono to sing Mbak Yune iku. Jenengan apa maringi sembako ngono kan mesti enek sing tak titipno Mbak Yune ben dinggo maem karo sak keluargane Mbak Yune kuwi. Nek bapak ibuke kan Tre Yumarni yo wis gak ono, maksudnya wis cara ngono ya yatim piatu. Umurane iki karo aku yo tuwek Yumarni kuwi biyen elingku. Yumarni kuwi biyen kuwi elingku kakak kelasku pas SD zaman kae. Ya memang ada aku ngarane sedikit gangguan kejiwaan. Kakak kelas. Loh, Amit. Lah tapi kuwi iki Amit yo mbok yo. Pak gangguan, maksudnya duwe gangguan kejiwaan ku pamane iki emang ket dene cilik apa laki-laki gede apa piye? Nek saelinge jenengan ket cilik kae iki yo sekolah yo biasa nduk apik. Lah iya, terus ketoke sejak rumah tangga. Sempet rumah tangga. Sempet bojo. Iya, sempet dibojo ah. Terus koyo aku nek ngarani koyo stres, mungkin ada tekanan apa saya kan ndak tahu ya. Pokoknya bar rumah tangga iku wong sempat kok pas bapake ije urung sedo kae jenenge Mbah Wir kae. Kuwi ning ruwatan aku yo melok mlayu nduk wong ning ratan lho sampai ditabrak truk kok ning tengah ratan kok. Kuwi terus yu ije eling mbek aku ya kowe iki ije eling mbek aku apa ora le yu aku ki kancanem mbek kae pas sekolah ngono. Kowe yun iya kadang yo ije eling saiki ne kadang yo ngebleng. Wis kok cah cilik neh ngono kuwi. Dadi aku gak ngerti penyebabnya apa. Kuwi mbiyen iku pas SD ya baik-baik saja. Terus wis menjalin rumah tangga kok malah dadi ngono kan gak ya, tahu. Kita ndak tahu. Mungkin enek tekanan atau kita ndak tahu yo ditungakno ae untuk kita semuanya, Yumarni sekeluarga dan semua penonton yang menonton konten ini, semoga kita semua diberi kesehatan. Amin ya Allah. Diberikan panjang umur juga. Masya Allah, semoga kita semua juga selalu dilindungi Allah dimanapun kita berada. Terus pokoknya yang penting kunci utamanya adalah sehat dan juga umpamane iki sehat dan juga diparingi panjang umur ambek Gusti Allah. Amin ya Allah. Insyaallah nek wis loro kuwi iki ape mergawe, ape maem sederhana apapun, ape piye insyaallah lah nikmat. Selalu bersyukur juga. Seperti itu. Ya wis ya. Ya wis Mbak Indah wis ngantuk, wis anune aku tekoki Mbak Indah dek gak nggih konten Bu. Lah iki garoh mbok jenengan. Kan jenengan lagi cerita iki, ndek mang WA gak. Lah yo gak kondo, guys. Mantek meruntus sampai dikeroki, gak usah kerokan aku. Kok nek ngombe vitamin C wis tak nggo leren ngombe stigo ku insyaallah lah nek kemringet wis tukokno Bunda Dewi kuwi mang, Nduk. Ya wis jadi begitulah cerita hidup kita tuh ndak tahu. Nek koyo Mak Darni kuwi memang punya anak yang pertama, kuwi memang yo gangguan kejiwaan juga nggih pemirsa. Terus punya anak lagi yo gangguan kejiwaan lagi. Kuwi aku untuk info anake sing
kejiwaan sing Amin. wedok kuwi meninggal Apa? ditabrak motor neng wilayah Tuban dan dimakamkan di sana. Terus ya wis ngono kuwi lah Mak Darni memang yo ket kae yo ngono kuwi yo pemirsa. Yo gak iso aku nek ngarani yo wis piye neh ora yo wis ngono gawanane ngono. Wis garisnya wis ngono. Garisnya pemain kudu lho, Mbak. ngono. Jenenge Gusti Allah ki maringi garis kehidupan ning hamba-hambane. Iya, wis beda-beda ceritanya masing-masing. Kita menjalani yang penting awake dhewe iki selalu bersyukur diparingi posisi yang seperti ini. Betul sekali. Pokoknya Ngono lho, intinya Bu. jangan lupa bersyukur Jangan lupa bersyukur. setiap hari. Nggih pun pemirsa nggih, demikian cerita malam ini. Imang lah Mbak Indah. Rene mbok tak kayak Ya iya lah badanku ki kena sirahmu apa seri gak? ngono. Sirahmu nya. Dari mang piring mae apa jenenge aku ki pokoke yo guys yo nek Mm-mm. umpamane karo mai, karo ibu, pokoke intine ki Kok orang mbok kenten. mesti selalu tak umpamane tak tekoki mak monggo mak nek ngonten ngono kuwi. Kadang ngono ki mae yo HP-ne langsung tak saut terus tak konteno. Kok ngene iki ibuku urung duwe konten ngono ki yo sak iso aku ora ketang omong-omongan ngene iki. Ora ketang mak apa ngemil-ngemil kalau cerita-cerita ngene iki kan yo wis iso dadi konten kan koyo ngono kuwi. Yo memang mergawene yo ning konten guys terus iya yo apa-apa nek sing sekiranya iso diconcong dan pantas untuk masuk yo gak apa-apa Iya. selagi kita tidak merugikan orang lain seperti Iya. itu lah. Ini kadang mak piring yo nduk anu ngono terus kadang yo Facebook ngono kuwi mbok nek mak iki ngono. Jadi ya wis padha wae guys. Tapi kadang iki mak kan wis toh kowe ae Wes Mak. abi mbakmu abi mbak Lipang ini Kan aku sakit kingko. Padahal aku nek muwaksa mak ngono ki mak pun paman jenengan ndang ngonten ndang anu wis tondok kowe ki rasa bingung ya urepen iki rasa koyo Arifin muni ngono malah aku mah seneni pindho mbok wis Arifin ki ngongkon aku ngonten iki nek genten kowe wes sesuai ki aku trauma tenan lho yo malah muni ngono mbok iki alah mak karepku kan yo ngewangi kan yo Dipantau, ngono yo pemirsa. guys. Mbok Aku kan tak pantau kabeh, guys. Aku tak Dek pantau siji kabeh. besok mantok pemirsa terus memang sawan tak gubuk paling yo gawe ning pro ku yo ringan-ringan Pak Silo tak anu sedilu Pak Silo sedilu tak gubuk neh. Terus ya imang Dek Dewi kok yo imang urung gawe terus aku moro rono. Iya, repot piring iki anggere urung gawe mbok mesti tak telepon kowe apa ora butuh nganu kowe, ora butuh Bar urip, diseneni ora butuh bayi. ngono. Perkara nek ndek bengi turu nek jam 4 diseneni bayi. Bocah iki ngono. Ngono. Ngono nek awak nek ora dikon loro kon iya lah. Anu bar tak seneni yun lah wong bocah ndang ora ndang turu-turu ki ndang jam 4 Bocah iki kuale mbok uripe. Wayahe wong turu ndekne melek, Melek, wayahe wong melek ndekne ndekne turu. pupuk. Kan gak apik ngono kuwi. Dadi piye ya pemirsa nek iso awake dhewe dijogo kesehatane. Pengaruhnya jadi dokter Tirta itu ndak sekarang. Yo Tapi nanti waktu kita tua, karena di saat kita sel-sel tubuh kita itu di malam hari wayahnya istirahat, Amin. itu tidak kita gunakan sebaik wis nangis mungkin. sama Oh ya wes, nggih pun pemirsa nggih. Jadi awake dhewe harus bisa eman-eman awake dhewe. Awake dhewe eman-eman disayang. Iku digo mantuk ben tinggo salwa mbek Rima ya Nduk ya Mbak Indah temani. Nggih pun pemirsa nggih. Terima kasih cerita malam hari ini nggih. Mugi-mugi yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-saleha nggih. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Nduk tolong pateni, Nduk. Tolong pateni, Nduk. Terima kasih Mbak Indah. Terima kasih Intan.